monggo Mas nganten kanthi kabarung larasing gending boyong Mas Edi Fitrianto monggo teman-temanipun monggo rencang-rencangipun kinaru dadya lareh kirang jangkep nggih monggo Tresenggarsa memayu ayune raja jangkep ora kadang monggo ketemu jodoh keling ketemu jodohnya ya aduh ya wono sapa ya ya paling enak mas paling enak madang lawopo yen kowe takon aku dik paling enak mangan lampo bakwan
kepenak paling kepenak nikah entuk sapa yen kowe takon aku bu paling penak nikah karo Pak Bayan alah kaisa aku disayang Alah, penjaluk dadi sayang salah setitik aja diuno-uno umur atine goyang ndang nehku paling enak madang lawa apa yo malik yo langsung di majae ponge yen kowe takon aku bu paling enak dahar lawa uyah alah galah uyalah asin paling penak nikah entuk sapa yen paling enak nikah entuk prawan apa rondok mas padha wae sing penting jodone iya Jaka apa duduk mas padha wae lewung gedruk sawangen ya lewung ya oh iya ya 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 oh iya ya ya lewung gedruk sawangen nalikane sepisan ketemu wong ayu dadi laku gokaake siang lawan dalu kinur jiwa raga ngundang rasa pamete sing kalebung lireng ngoyahe segara datan bisa ngloloke atiku ayo yo suwe ngonku ngandani lewonge ati kan antuk jambi dadya ati sawiji nadan ato tak goleki sabda pandita ratu ring sliramu tapya ing sikung mugi Gusti nglilani minggah sawangen tresnaku Sawangen. kinawa mati nilam ayo dek beda kedel ayo sayangku nilam kok aku kurang dadi apa aku iki kurang sayang katone netramu ngambang katone atimu bimbang yen tresnaku ya mung karo kowe ra ono liyane ning atiku mung ono kowe oh
la